Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Babun ya'dullahi malaiku ya. Ini bab tentang ya'dullahi kumal'a. Astane Gusti Allah itu kebak. Ustici bab kedua wala sahsa aghyarun minallah yang ketiga wa doaul qurub ada tiga bab nanti ini ya billahi mal itu nek menurut ulama salaf itu ya dimaknani asto tapi enggak boleh kita membayangkan asto itu Seperti yang kita lihat, atau pernah kita pikirkan, oh makhluk kekak. Ya, nah kayak apa? Ya, kita nggak tahu itu menurut Allah sendiri. Nek, menurut ulama, kholaf untuk njogo, Wong wong sing, pikirannya, gak nyanda itu. yat itu, ya, itu dua, kekuasaannya Gusti Allah ya. Jadi Hai menurut salaf, kopo, ya dulu asstan Gusti Allah tapi kita tidak tahu Hai kayak apa sing jelas nah, bayang orang bodoh Hai kalau makhluke Hai sohari Rao bayang-bayang lo ya tetap bisa wong Sengnitahana gusti Allah wa edwi titah. Titah harap membahas sengnitahana itu punya caranya, tidak bisa. Senajan sengnitahana menggunakan ungkapan-ungkapan titah ini. Namanya ungkapan apa? Nek, ungkapan asli ini gusti Allah ya, Enggak mudeng kita, enggak ngerti kita kaya apa. Iku mesti didongno ngaku bahasane malaikat Jibril. Malaikat Jibril di bahasa ono nggene bahasa Arab. Nah. No. Nah sing asline firmane Gusti kaya apa ya ra roh kene ya. Wong gedine kaya apa? Nanti ya nganggu bahasa ini makhluk yang segala mengatakan firman Allah gini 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 tapi yang sebenarnya kayak apa ya Gusti Allah sendiri yang tahu ini mau terjemahan atau apa ya sekali-kali saya mengatakan bahwa tidak ya bisa Quran itu diterjemahkan itu sudah terjemahan yang sulit sekali nanggu bahasa yang sangat tinggi jadi beda huruf saja itu sudah berbeda maknanya. Mas Toa ambek Mas Tatoa itu nggak bodoh. In Indonesia mau duit mampu toh. Tidak mampu iki Mas Tato ya ndak mampu, Mas Tato ya enggak mampu. Padahal ana bedane. Ya Allah tambah bingung wong-wong sing ora isa mikir dawa bingung. Wong asto tapi yo gak kaya asto piye? Eh mm. Dahu ngastoni si gawe, be'an ngastoni si digawe, kok bak baka'n podre kepi, ya. Gua gampang no, tukang kayu, iku yondre sikil, meja yondre sikil. Meja sikile tukang kayu, figo. Apa litir apa? Apa saki, <gulap> papi, ya, bigo. <gulap> Ngapelitir nginegi apa, pesagi apa, ya. Guilap ngono apa, pih, Apa ya dipaku-paku ngono, dikandahani, sikile anu ku anu, ya sikil tapi orang, kaya sikil mulu, ya bingung, tapi ya, orang <tama> eh, korsi anu barang bingung, orang sikil kok orang-orang buta Terbahasa itu dindekno, bahasane Wis dalah ning nabi malaikat jibril, malaikat jibril Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Kanjeng Nabi terhadap kepada kita pun itu mesti kudu tafsir, sak piturute penjelasan-penjelasan. Habis. Ini, dari yang tinggi ke yang lebih bawah itu sulit. Yang bawah ini memahami kalau dia tidak diturunkan bahasanya itu. Bahasanya. Sedangkan kita dengan binatang aja kan kaca sidik tok. Jadi batu, tumbuh-tumbuhan, binatang kita yang paling tinggi. woi ngomongi hewan nih saya iso. Ngomongi tumbuh-tumbuhan, ambekan batu, anggelera karuan gue. Malah kayak iso eh, waktu buat ngomong ibu ini, kono tak sewadu dong, kono, eh, tengok tengok neng kono terus, kono ini gak paham ngomong ngomong buat ndek no ngomong tetap gak paham, tumbuh-tumbuhan juga, saat dulu waktu tumbuh-tumbuhan, tumbuh-tumbuhan itu sebetulnya bisa mendengar omonganmu iso. Memikirkan omonganmu ya iso. Tapi gue sing ra iso. Wenaiso. <laughs> ini menengai, bahasanya bahasa diam, tumbuh-tumbuhan Paling dengan berkembang, berbuah, berbunga, itu tak. Jadi nek, duit tanduran seksual terus buk pacok iran apa pun Insya Allah ini tidak akan berkembang, tidak akan berbuah. Itu protes edik ini. Kedua, ke atas di atasnya tumbuh-tumbuhan itu binatang binatang itu bisa mengekspresikan tidak seperti batu dan tumbuh-tumbuhan dia bisa mengekspresikan pikiran dan perasaannya hewan itu cuma bahasanya yang terbatas ekspresinya tidak sempurna mulai kita yang di atas ini tidak bisa kalau kita ngomong Seperti ngomong ngambek manuso, ya namah gak paham dik ni. Eh? Karena, Kueh mepe no, pari, terus sana pitek. <laughs> non saya udah pitek. <laughs> Anjir, ngulatungi mereka kan makin, Ini kengocor ngacil. Eh, <laughs> gak paham. Ndek no, ngomong-ngomong itu bahasa, Ndek no. <shish> paham dik ni. Ah, kandungan. <laughs> Jaran bareng, shh, shh, ono nggone ngerti lonton basa didunung diriwatake an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sattuune kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa rasul sallallahu alaihi wasallam ya dallahi mal la Jadi nek ulama-ulama sekolah, itu maknani yadullah itu bisa kekuasaan, bisa peparing. Karena tangan ini memang simbol bisa simbol menghantam, bisa simbol memberi. Ya. Bisa simbol menguasai. Kalau kamu menguasai sesuatu, ini tak kuasai aku. Ini nganggu tangan. Aku memberi pakai tangan. Ini ono sing ana ya Abdullah Allah, ana peparinge Gusti Allah. Ya Abdullah malan, penuh malan itu. La tataghidhuha ora ngurangi ing ya apa nafaqatun? nafaq Artinya Tuhan memberi berapa saja kepada kita. Wes rezeki pira gak entek, gak bakal kurang, gak berkurang. Karena penuh sekali. Sangat banyak. Ibarat lautan itu, tetes tetes itu enggak akan terasa, gak akan berkurang itu air laut. Mana yang diberikan kepada kita itu hanya ini jarum mau masukkan ke lautan terus kamu ambil jarumnya lagi yang basah-basah ini yang diberikan kita seluruh dunia ini saya terus-terusan dok itu terus-terusan nggak ketara banyulenti gitu terus-terusan kok bisa begitu soalnya berkali-kali saya mengatakan. Dunia yang kita tempati ini itu hanya sepersekian butir debu, sepersekian butir debu. Nembok delok, ninguni peta alam semesta. Weh delok, ungklak belo, tak anjir kok kokweh delok, youtube, kuncine art, bumi, art, itu kok metu. Bumimu itu kuwetak banding nampean matahari semene, banding karo naturno sekene, banding pra, Terus banding terus, akhirnya sebutir debu aja tidak ada. Seper sekian butir debu. Nah itu yang kena itu, orang rembang. Apa ini rembang? Indonesia gak kaya tok. Asia gak gitu, kalau gak gitu gak seperti debu Jadi nek Ngulik mengusak tujuh setengah miliar saja yang ada di sepersekian debu Nak ngurangi layak hiduha Napa Tuhan memberikan berapa saja, gak kalong belas Sahulailiwanah sepanjang malam dan siang terus di Jadi artinya Tuhan itu memberi kita malam pagi terus mengucurkan pemberian rezeki, segala macam tidak, tidak kalong belas. Sangking penuhnya ya Tuhan itu. Wa qala ara'aytum ma anfaqum منذ khalaqas samawati wal ard. Innahum la yaqir ma fi'ati. Lha deluk ae. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ara'aytum? Ceritani aku. Ara'aytum itu. Andane, ma anfaqum Ing apa? nafaqah nasapo Allah munzu khalaqas samawati sejak nitahake sapa Allah as samawati ing langit-langit mal bumi <coughs> fa lam yaghir engko stuni kelakuan ing lam yaghir ora kurang ora kalong apa mabarang bareng fiadhi kang ana ing astane Allah orang memberikan pakai tangan kalau kita mau. ya itu supaya kita bisa memahami bahasa no dengan bahasa kita ibaratnya tangan kita ini itu memberinya Gusti Allah itu siang malam diberikan sejak zaman kuno pekik mulai Nabi Adam sampai sekarang tidak kalong apa saja yang diberikan itu Wah oh, ngerti suge Peron suge Korun Masya Allah Terus suge Kaisar-kaisar Yunani Suge Suge raja rojo, rojo Bani Umayah, Bani Abasyah Palingan ini -paling Kisah Allah kapuh ya Nggak kalah dah, dah Sedikit pun Nggak Sejak dulu sampai sekarang. Waqala arsuhu alal ma'a Waqala landawu sapuqanjing rasu'u sallallahu alaihi wa sallam Arsuhu tahi aras. Aras itu, Pak, cara Jawa ini singgah sana. Singgah sana kayak apa? Ya mbak. Tahu, pilih Ngerti, pilih kita. Ya nanti. buktekkan nanti. Arsu alal mae ngantase air di atas air. Haire iki air opo? Lumpo. Wong kowe ngubengi segaraning Gusti bumi kuwi ae sing gambare biru. Heh. Padha karo ngubengi langit to, ora tau Allah. ucu endi barbaran endi arasnya di situ wa biadhil ukhra lan ana ing astane sing liya al mizan ati yang satu memberi terus saya sing sisi membawa mizan mizan itu timbangan mrene ditiru ning gone simbole pengadilan gambar tangan nya timbangan itu tanda keadilan. Yakhfidu wa yarfa'u. Jadi timbangan itu di, direndahkan dan diangkat oleh Allah. Yakhfidu itu merendahkan ngasorake wa yarfa'u ngangkat sapa Allah. Jadi mulai Cerita bab Akhirat, akhirat kabeh hai pemberian hai Gusti Ta'ala taala kepada hamba hambanya hambanya dulu sampai hai, dari dunia sampai sampai hai, Iki barang ho'ib apa iki, ho'ib, ho'ib, ho'ib. Kita tahunya yang ho'ib itu ya dari Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa sallam. <susur> Anil muhirah. Sangking muhirah. Kala dawasu pemuhirah, kala sa'duk mu'ubadah. Iki radya Allah anhumah, podo-podo. Sahabati, ya. Mughirah nilita'na kola sa'adu'nu'ubadah. Ini, sa'adu'nu'ubadah ini orang ansar. Bahkan pimpinan, termasuk pimpinan. Karena dia termasuk pimpinannya suku Khazraj. Orang Madinah itu terdiri dari dua suku besar yaitu suku Khazraj sama Aus. Saat bin Ubadah ini pimpinan Khazraj. Ini pernah mengatakan menurut al muhira Lau ra itu rajulan ma'imul azi darabtuhu bisayfi ghaira musafakhin Kok lamun aku ningali rojulan wong lanang ma imraati sartani bojoku. Syaratane bojoku iki mok digandheng tok apa diapani pokoke ambek wong jujuk. La dorob tuh. Yakti menghantem sapa ingsun bisa ifi klan sing ora ketule. Pedang Pedhang iku ana bagian kethul. iki musafah ana seher muhaddad ana sing bagian landhep dadi nek aku, aku ora pengen nang riyo ambek <laughs> tak antem karo pedhang tajume ora kok goyo musafah ora kok tak tutuk biasane wong nek isih kenal koncane ora musuhan itu ya nganggo sing kethul iki Tuk ke pokok ini, ini biar semaput ke nuwanya, dan ini yang matah, ini landep itu. Biasanya ini yang kepingin orang matah ini, itu diduduk nganggung ketul ini. Besok barang itu ada bagian ketul, ada bagian landep. Nah, uang-uang itu ini pedangnya, yang duduk pedangan, warna pedang itu yang landep loro iki Ini yang dimaksud pedang sing landepnya siji Iku nek ora kepengin mateni ya diwalek. Ora dikenehno tajeme, iku musbah. Gaera musbah tegese ora sing neng ketule, dadi ning, ning tajeme. Maksude matewa agawe loro. Ora mateni gampangane ngono, ora kok tak semaputno. Nek ana lanang kok ambek bojoku. Kau nangis, tak kau nangis, biar bujuk. pedang, murah tak waris. Langsung tajumin. Waduh. Terus, dilaporkan kencing Nabi. Fadhala ghazalika. Sampai ghazalika mengguna-mengguna pengendikannya saat bin Ubadah. Sampai Rasulullah ing kencing Rasul, salallahu alaihi Wasallam Pakola mengkau dawuh sopo kanjeng Rasul Sallallahu alaihi wasallam Tak jabuna Min ghirati sa'den Kwe kape de gawok De gumun Min ghirati sa'den Saking cemburu nih sa'at Cemburu ngantik ngono Ong wedok anong ong lanang Dempet-dempet sing wedok Dio antem Pedang Tuhan jemis Pada Ini Duduk dulu cemburuannya saat itu luar biasa ya, Melane bareng kanjeng Nabi mireng iku terus ngendiko WKP itu udah gawak ya sampai cemburune saat Wallahi demi Allah La ana agyaru minhum Demi Allah Yakti itu ini ingsun iku agyaru Luih cemburuan minhut ini mangane saat Aku leh cemburu naa, di mana itu. Eh. Saat kuewes gawak, aku leh. Dan kue gawak be'aku, wallahu aghiyarumi ni. Taik Gusti Allahiku leh cemburu, di mana Gusti Allah itu, wajah pisan-pisan bawa sekutak naa. No. Jenengnya itu. Dusos yang paling gede, menyekutukan Gusti Allah. ku Gusti Allah cemburuane enggak karo taruhan. Heh. Wong aku sing aku sing anu kok kowe nyembah lian. Wah. Wow. buta repan cemburu kan. saat isih kalah karo cemburuane kancing Nabi, Kanjeng Nabi cemburuane isih kalah karo Gusti Allah Taala. Wa min ajli ghiratillah. Saking arahe. Semburu nih Gusti Allah al fawahisha ngaramake eh, sapa Allah al fawahisha ing eh, kemesuman kemesuman ya, boleh baik mesum dalam tindakan maupun mesum dalam ucapan Ngomong segala macam itu, karam namanya. Madho haro minha wa ma baton. Barang sing ketok pertelo. Minha sangkeng fawakis kayak yang dilakukan oleh, apa sih orang-orang zaman jahiliyah itu, eh. Ngawini mboke, ngawini maratuane barang ngono kuwi. E. Iku fawahishing zuharah. Wa ma an barang kang samar ya. Kaya zina delit-delit paniku, you know. Seng zuharah ya iku. Zino, nilik, nilik, panik, on, zino, iku. kawin tapi kawin sing ora halal. Kawin karo marane tuane karo mboke niku. Biyen zaman seilah kanun, nek bapake mati ninggal bojo nom, <laughs> bojone nom sik, kawine niku termasuk fawahis sing lahirah. Masom sing ketok mata. Nek sing batan ya sing zina iku.

Bamin ajiladi kasangku araiki mengkono mengkono la ahad ahabba ilaihil uzru uzro min ba Allah baasa mutus rabu Allah al mubashirin wong-wong sing memberi kabar gembira wal mundirin lansing memberi peringatan meden medeni bebungah lan meden medeni wala ahadan nadza tidak wala ahadan ora ono wong luweh didemeni wala ahad ahabbukang luweh didemeni ila iman gustiallah almidhatu wabar Pengalem Bono minallahi diniwane gustiallah wa min ajri laika saking arae mengkono-mengkono paling demen dengan pujian wa ada mongkon janjeni sapa Allah al jannata ing Gusti Allah itu cembur jadi kalau wis gaya aturan wong nek kepengin kawin yo nikah nikah kudu nganggo aturane iki gak oleh dinikah iki oleh dinikah iku ono aturan-aturan itu wong tidak dilanggar Gusti Allah itu paling enggak suka berarti ada yang lebih ditakuti daripada Allah apa itu keyakinan zaman jahiliyah keyakinannya orang-orang yang tidak iman kepada Gusti Allah karena yang membolehkan itu wong-wong orang kenal Gusti Allah kan kenalin bahwa Sopo, pokoknya Riani Gusti Allah Gusti Allah jembur tapi Gusti Allah itu tidak ada yang menyaingi dalam hal menerima menerima permohonan maaf wong sing wis nyembah brahala nek tobat tenanan karo Gusti Allah ditampa opo menungso apa ono sing ngene wis buang jengkele ra ngapura 1000 kali ya tak ada maaf bagi sing ngono Gusti la ahad uhab ilahil uz minallah Karena itu Gusti Allah ngutus utusan dan bunga. Ya ana no, sing mesen mesti ini ana no, sing membunga. Fungsinya utusan Gusti Allah itu memang at-tabsyir wa tanzir. Meringat, kowe hati-hati lho, kowe ngene kok neraka. Supaya dia takut. Tapi kowe nek ngamal soleh, paringi ampunan dari Gusti Allah. Itu tafsir. Kenapa ada tafsir dan tanzir? Kenapa Gusti Allah ngutus mubashir dan munzir? Karena Allah itu suka. Tidak ada yang lebih suka daripada permohonan maaf kecuali Gusti Allah. Ini menusau itu bolak-balik Jaluk ngapura, itu manggal yang dijaluk ngapura itu. Eh, cahaya ini ngedek aku, eh. diingin jaluk ngapura, cahaya ini dibaleniin, deh. Kalau ngapura, mesti ngurang jawabin, ya tak ngapura, tapi di baleniin, mesti ngurang. Nanti bilang dibaleniin, ngamuk tenan, gak gelap ngapura. Ustaz kandanya, baleniin, baleniin. Terasa, rasa kok, gak ada maaf bagimu. Gusti Allah enggak. Kamu salah minta maaf, salah lagi minta maaf lagi, salah maaf lagi. Ini kurang ledek oh, orang ledek nih Gusti Allah. Pun Gusti Allah itu seneng ngapura. Tidak ada yang lebih suka mengapura kuli Gusti Allah. Gusti Allah itu hobi ngapuro. ngapura. Mana kau yang nih gini posoi kau kan? Inna ka'afu Karim, tuhibbul afwa. Anjir dengan kau memberi maaf yang murah dan hobinya memaafkan. Tuhibbul afwa itu hobine ngapura. Jadi jika tidak ada kue ya, nek salah, tak hukum. Tapi nek, jaluk ngapura, setip kesalahanmu. Oh, berarti ada tandir, ada tafsir. Itu yang bertugas adalah anjing rasul sallallahu alaihi wasallam. Embek rasul-rasul sak dulu ya. Gusti Allah itu senang anjing yang paling berhak untuk dipuji ya hanya Gusti Allah taala. makanya nah, Gusti Allah memberikan bang-bang namanya suargo ya kue pengen kepengen ben kue menjilat Gusti Allah <gulungan> ngelam-ngelam cara manusia menjilat ya gitu. <gulungan> bapak memang orang bagus ben <gulungan> tindak gajimu. ya Gusti Allah ya, yang paling berhak di puji-puji ya Gusti Allah apa terus dicawe swarga kanggo wong-wong sing memuja Allah taala An Ibni Abbas saing sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu an huma Abdullah bin Abbas radhiyallahu an huma Kala ngendika sapa Ibnu Abbas ini sahabat yang terkenal ahli tafsir Al-Qur'an Abdullah bin Abbas. Ya, sepupune Nabi. Kahanan nabi ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya ma'us ya Kanjeng Rasul aco indal karpinalikane sumpek nantikane genting نعرف عند كريسيس لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. أحنو ونا سمبك سمبك وجو oya oh, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. dungane Kanjeng Nabi untuk e, menghilangkan sumpek itu banyak di antara lain seperti yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas ini. La ilaha illallahul alimul halim la ilaha illallahu rabbul arsyil azim. La ilaha illallah Rabbus samawati wa Rabbul ardi Rabbul arsil karim ya, itu, mau Tiga kalimat itu. Gampang apa-apa La ilaha illallah Rauh pengirang Sinembah illallah Kecebukusti Allah Al-alimul halim Sing moho Nudaneni Al-halim sing maha aris aris itu kalau menusuk lapang dada jadi gak ana sing luwih aris ngungkuli Gusti Allah taala wayah wingi dingendikane ning ati sak durunge Gusti Allah sing maha tunggal dipadakno karo makhluke. Diunek-unekno duwe anak barang. Iku wong sing ngonek-nonekno iku tetep diparingi rezeki, paringi dawa umur ora eh, ah, pitulung. Heeh. Nek Dada kan wong sak alam dunya iki akhir-akhir kok gak ana sing gak dosa, dosa kabeh. khalim ngono <laughs> merempul kabeh wong sak dunya. Mau oh, ditutup ngono aja, dusa sedek, teg, ngapusi sedek, trok, miso sedek, trok. Nah ini orang saat dunia gak aneh sih gak dusa. Merempul kabeh ini ditutupin. gusti Allah itu, itu khalim. Laila illallah rabbul arsil azim. Pengirani aras sing agung. Saya tidak bisa membayangkan no, bahwa besar seperti ini, saya hanya mencari buah. Saya hanya ingin no. membuatnya besar. Lailaha illallah warahmatullahi wabarakatuh. Orang-orang yang berpengirahan di sini, ilallah, kerja bagusnya Allah. Rappus samawati wal ard. Pengirahan langit-langit dan bumi. Rappul arsil karim. Pengirahan aras. Sing. mulia. Jadi ngalem bono, gusti Allah Ta'ala. Kue naik arap njaluk-njaluk, mbaik gusti Allah Ta'ala, cukup kue ku njaluk ngapura, utawa ngelem gusti Allah. nek kue ujuk-ujuk terus njaluk, nguno iku warapati sopan. Eh. Orang sopan. Ini. Kue njui njalukan, ku kue ngelam sik, mbaik gusti Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmani Rahim. yaumiddin. Ini ngelam apa na'budu wa iyaka nasain. Hakek ihdinasiratul mustaqim. Jaluk, Jaluk ini nggul. Beri pujian dulu kepada Allah. Baru. Memohon, izin ora kok mbok jujuk iki nasira tong stakin kan sih iki ya ngono iki malah ngelem thok jadi nek panjenengan mohon pirsa kula niki ringke mongjenengan sing dados saken kula niku sumpak sithik ajen mawon mboten kiyat napa marane kok sumpake ngantos ngeten Nek merga dusun, kulon jenengan niku khalim. Khalim, buatan nate dukau sakal terus nyiksoni buatan penjenengan khalim. Aris, jenengani ngapura, panjenengan ingkang kagungan aras, yang kang agung. Kulon niki mau kawuloh cili, eh buatan karu-karuan. Masuk ajeng, jadi kan gintes semua. Oh. Ini orang ngangguan. Padahal karo apa jenis, Nabi Yunus. Ketika Nabi Yunus itu sumpuknya ngantek, ndak ada bandingannya, sumpuknya Nabi Yunus itu tak tertanding, tak terkira. Mergok beliau itu dilingkupi oleh Kegelapan yang bertumpuk-tumpuk. Nabi Yunus itu dilingkupi oleh Zulma, gelap yang bertumpuk-tumpuk, berlapis-lapis. Beliau diuntal iwak. Beliau ada di perutnya ikan itu segelap banget. Ini. Dan iwaknya ini, kene ini saya padang iwae ning jero itu sudah gelap yang kedua di beliau itu di perutnya ikan sudah gelap ikannya ada di laut laut hujan deras gelap lagi hujan harus gelap dan itu malam hari berarti <tuh -tuh> gelap berlapis-lapis Nah itu apa yang dibaca oleh beliau? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minazalimin zalimin. apa-apa. Muji tok la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minazalimin Muji Gusti Allah ambek introspeksi ini kuntu minazalimin menyadari kesalahannya. Karena ulama-ulama itu Apa jenenge? Manjurno wen duwi salah ya istighfar, wen duwi ya istighfar. Pues un ya istighfar. Kaya apa? Menunjukkan kesalahan lah kepada Allah taala, istighfar. Tapi umume wong istighfar iku ora eling dosane, iki semakna ra mandi ning Jadi dikandani garu kiyai na istighfariku kasi hati gede, <laughs> bisa nekano rezeki sing bancar, bisa ngilang na sumpak, sabi-sabu. Jadi nari kau rezeki bancar, ngilang <laughs> na sabu-sabu. Astaghfirullahaladzim, <Stahuk laughs> kau bengi ya pasal kapan ya rezeki toko. Astaghfirullahaladzim, <laughs> sumpak wiki kapan ilangin. Ya ndak benar, ngomong um, um, mati. Istighfariku ya eleng duh, sabu so. Astaghfirullahaladzim, podo kalau orang dikandali selawat itu, wah kasih hati, gede itu. Sapu jagad itu selawat, ngopo oh, selawat. Oh itu, kita harus membangun pondo itu mau ngaku selawat, ini bangunan ini 500 hektare selawat, hmm, ini 500 Ibu selawat, selawat penglima atas Ebu. Ya masuki ngendiko, Woy ngenjui kacat gedeni sepirawai, Woy moco selawat, Jibril pengtulung puluh lima ibu, Nekak kase kuburaku yoy. Ya wow. oh. e, tapi selawatnya eh, mba ngiling-ngiling kacatnya, eh, Iku sing ngono gak mandi yo okay, keling hajate. Ora hajat, hajat. selawat yo eling Kanjeng Nabi. Istighfar eling dosa, selawat eling Kanjeng Nabi. Eling-eling iki penting. Weneh ti ojo nyawahno istighfarmu. Aku istighfar blabajute kok ngobos. senen. <laughs> lah ngopo sik piye maksud e? Yo blas ora Lho lho kok kasihan. Wong istighfar ku njaluk ngapura kok <laughs> Kok kasihan <hati>, mbak Bakas. <laughs> ne nek dhewe iki tenanan subhanallah azim Allah kula dosa kula kathah Gusti Astagfirullah. Najan cilik-cilik tapi kata, Gusti Astagfirullah azim. terus eling-eling sesang. Oh kadang ana astagfirullah azim. Selamat yo ngono eling-eling Kanjeng Nabi Allah.irim selawat nggene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Kanjeng Nabi ku pirsa selawat iku. Ngepreso, naik kueh, Kelingan kancing nabi. Nungguh bulat balik uluk salam, ya, Ngerasa, ngerasa sadar. Bulat balik uluk salam, pengen kancing nabi. Biar nungguh sing tako aku. Suaranya kan nabi ini sepuni. Gembelonggong nampo serak-serak bahasan. wah ammu ora tau krungu kok nah nek nate krungu jenengan luh kue nek uluk salam iku ambek kancane tapi gak disauri apa ya nduk kapan uluk salam lu angger ngerti no uluk salam assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullah wabarakatuh Allah kula niku jujur ngerti itu, kula salam assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takiat warahmatullahi wabarakatuh. Takiyat barang niku mboten eling napa-napa kula pokoke ngapil soal e. Lah <laughs> nah, itu masalahnya. Mbayang itu tidak boleh apil itu. Apal itu menurut bahasa Indonesia itu di luar kepala. Wah, patek kamu nggih di luar kepala. Dengar kepala itu apil banget. Kayak kue sembahyang Pateka itu, patekah itu kan apil banget. Dengan itu, di luar kepala, aku patekah itu di luar kepala. Apalagi kulhu, <laughs> Di luar kepala. Nek cara Arab, apal banget itu anzahril kol. Anzahril kol. Patekah, anak anzahril kol di luar kepala under record. Nah padahal sholat itu bukan di luar kepala, tapi di dalam kepala. Sholat itu bukan idhahril kalbi, tapi fil kalbi. Ini andhahril kalbi, orang fil kalbi. Ya sadar. Ulo salam mau gak sadar. waalaikum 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 salam <Kak Sadar. tik> Salam waalaikum lurah terus, assalamualaikum bang, waalaikum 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 kowe. salam kok gak ngingeti ra waalaikum ora sadar. Kowe ngomong waalaikum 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 kula? waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. wis mbok hitapi sapa jeneng. Dadi sing dieling iling nek selawat Kanjeng Nabi nek istighfar dosane. Nek iki juga gitu kuwe nek sumpek sing mbok eling-eling Gusti Allah Alimul Alim. Rabbul Arsil Azim. Rabbus samawati wal arti, wa rabbul arsil karim. Oh itu. Denungan sing singgasanannya begitu hebat. Masak alih ulama won cilik e kaya ngenten. Enggak mboten level nek kula dikeki sumpek semanten iki blenger wae ngono. Bunda bab untaarul malaikatu wa ru'yatullah yawm al-qiyamah wa wujuhun nadirah. beberapa bab ini. Yang pertama munggai malaikat malaikat. Kedua bab ru'yatullah Yaumal kiamah, qiyamah Jadi kita nanti ya orang-orang mukmin itu bisa melihat Allah. Allahumma amin. Lihat Allah. ...kenikmatan yang paling nikmat wujuhun nadhirah an wajah-wajah yang cemerlang bersinar-sinar diwatakean Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah itu ne Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qalaiku dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Ya ta gantian gilir gumanti fikum ing dalam sira kabeh sapa malaikatul pira-pira malaikat bilaili ana ing wektu bengi wa malaikatun lan malaikat binahari ana ing wektu awan wayastami'una lan kumpul ya malaika ...fi sholatil asri yang dalam sembahyang asar. Wa sholatil fajri... ...lan sembahyang fajar. Itu namanya gantian sip ya. Itu waktunya waktu asar lan fajar. Suma ya'ruju... ...mongko kari-kari munggah... ...sopo'an la malaikat-malaikat... ...batul sing swengi-swengi nginep. ora sare malaikat iku maksude watu itu ya suwengi-suwengi ku mau nunggoni kowe watu fikum ing dalem sira kabeh aluhu mongkon sapa Allah hum malaikat iki sing munggah Ya dine, si di ini sifat yang malaikat yang mudun mau terus di ini munggah. Payas aluhu ndangu. Sapa Allah yang malaikat-malaikat yang munggah mau. Kondangu bareng laupau bahwa alamu bikum. Bahwa utai gusti Allah alamu luwe peso bikum lawan siro kabeh. Allah peso segala macam kok ndangu. Ya.

Anjing Nabi. Jadi kita anak-anak tidak mengerti. Tidak ada yang mengurut. Payakulu subhanahu. Mengkodawuh sopoh kusti Allah subhanahu wa suci Allah. Kaifah taraktum abdi. Alik ke taraktum tinggal sirokape abdi yang kamulah yang sun. tinggal mau piye. aya kulo namung njawab ya alladzina baatu taraknahum bahum sallun ninggal kula ing ibad panjenengan kawula panjenengan bahum khali ta ibad kawula panjenengan iku salluna nembe salat wa atainahum landugoni kula ndugene ibad bahum khali ibad iku salluna sembahyang la wong gantiane si pe asar mbek fajar. Ya ta mungguh tren tanggustiala mbek salat. Eh. Ana iki kok teko sing sita si, ya apa salat asar ya lagi salat. Iku pentinge salat iku dilapor nang malaikat sing apa jenenge. en gilir terus ning nunggoni kowe ana awlaw kawulane Gusti Allah iku diamati terus dipantau terus sama malaikat-malaikat baik bilail maupun binahar gantian bilaili munggah ganti ki mau sing binahar asar teko Pacar, munggah Nah nek didangu Gusti Allah ku jape ya iku kula tilarong nggih nembe salat niki nah, kok lu du kini iki pas salat. Nah, Teko asal berangkat pajalan. Iki eh, pas salat terus iku. Eh, Yo bedane sing salat. <laughs> bedane sing salat iku mergo dilaporna terus. Miyah muleh salat terus. Hmm. Eh eh nek dicritakno sing ora salat. <laughs> An abi saidin al khudri wallahu a'lam. <coughs>